Bismillahirrahmanirrahim. Wa yaquluna mata hadzal wa'du in kuntum shadiqin. Qul asa ay yakuna radifa lakum ba'dul ladzi tasta'jiluna wa inna rabbaka ladzu fadlin 'alan nasi walakinna aktsarahum la yashkurun. Wa yaquluna lan padha ngucap sapa kufar. Mata hadzal wa'du, mata iku kapan hadzal wa'du, utawi terjadine ikilah ancaman atau janji bila adabi kelawan terjadine siksa. Ing kuntum lamun ana sira kabeh shadiqina bener kabeh fihi fi hadzal wa'di to fihi fi wujudil adab. Nak kowe bener siksa iku terjadi. Kul ngucap sira Muhammad asa ayyakuna. Asa menawa-menawa apa ayakuna yen to ana apa adab utawa apa menawa-menawa apa ayakuna yen to ana apa asya'nu. Kejadiane ku ngene ayakuna yen to ana apa sakno iku radifa. Iku wis dadi parek, man radifa iku nyusuli utawa gonjakno manane parek, ekor uga tegese parek lakum kedhi sira kabeh. Apa ba'dul ladzi apa sebagiane perkara tastajiluna kang njaluk cepet sira kabeh utawa kang kesusu sira kabeh. Fa hasala moko hasil lahum kedhi kufar apa al-qatlu apa pembunuhan di Badrin ana ing perang Badar. Wa baqil adabi utawi sekarine siksa ya'tihim iku teka apa baqil adab ing kufar oleh teka ba'dal mauti sawise mati. Wa inna rabbaka lan satamene pangeran sira Muhammad iku ladzu fadlin yektene zat sing duweni anugerah akeh peparinge alam nasi ing atase manungsa sapa wae. Wa minhu lan iku setengah saking fadl termasuk fadlile Allah takhirul adabi te menunda siksa anil kufari sing boro-boro wong kafir. Fadole Allah paling gede termasuk nunda wong ra langsung mati iki dikai kesempatan iman walakinna aktsarahum tetapi ini utawi aki-aki kufar iku layas kuruna iku ra gelem syukur sapa kufar fal kufaru monggo te pira-pira wong kafir layas kuruna iku ra nyukuri sapa kufar takhirul adabi ing ditundane siksa mergo ingkarihim krana ingkari kufar wuqu'ahu ing tumibane adab. Mereka nganggep anane adab ku mustahil. Wa inna rabbaka lan sak temene pangeran sira Muhammad kula ya alamu iktine pirsa sapa rabbuka ma ing perkara. Tukin nu kang nyimpen apa suduru apa dadane kufar itu fihi tegese nyamarno sapa kufar ing ma. Wa malan perkara yuninu kang ngetokno sapa kufar ing ma bi alsinatihim lan pira-pira cangkem-cangkeme kufar. Wa ma min ghaibatin fis sama'i wal ard ora ana te barang ghaib. Barang sing ora ketok manusa fis sama ing dalam langit wal ardi lan bumi. Al ha'u taha ning gone lafadz ghaibatin maksud ha tak marbuthah iku lil mubalaghati karena balagha. Asyai'un tegese te ghaibah ku perkara fi ghayatil khofa utawa syai'in tegese perkara apa wae. Asyai'un tegese utawi ma iku syai'un iku perkara apa wae fi ghayatil khofa kang banget samare ala nasi ing atase manusa. Ana iku kabeh ora ana barang ghaib illa fi kitabin kecuali ing dalam tulisan atau kitab mubin yang jelas bayin yang jelas. Wa ta'al kitabul bayin iku Allahul mahfuz ulah mahfuz wa maknunu ilmihi ta'ala lan dadi simpenane ilmu Allah taala. Wa minhu lan iku setengah saking barang sing ghaib atau al maktub fil lauhil mahfuz sami ta'dibul kufari utahe nyiksa pira-pira wong kafir. Inna hadzal qur'ana yaqussu ala bani Israil. Inna hadzal qur'ana satamne ikhlas Qur'an iku yaqussu iku nyritakno apa hadzal Qur'an ala bani Israil. Ing atase turunan-turunane Israel. Niku turunan-turunane Nabi Yakub. Al maujudina kang maujud kabeh fi zaman Nabi ing zaman Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maksudnya tiyang Madinah. Nyritakno aktsarul ladzi ing aki-aki perkara. Kang utawi Banu Israel ing dalam ladi ku yakhtalifuna iku berdebat sapa Banu Israel dibayani ma tegese kelan jelasno perkara dikira kang den sebut apa ma ala waji ing atase sisi ma arai ma arafi kang ilangi di ikhtilafi maring perbedaan benarum antarane Bani Israel iso ngilangi khilaf mau law akhudhu lamun ngalap sapa Banu Israel di iklan ma wa aslamu lan yu'min Islam sapa Bani Israil. Kalau mereka mau mengambil dan mau berserah diri.
wa innal Qur'an la hudan iki petunjuk minad dhalalati sanging kesesatan wa rahmatun lan mestine Qur'an dadi rahmat lil mukminina maring pira-pira mukmin. Qur'an dadi rahmat mesti lil mukminin dadi rahmat minal azabi saking siksa. Inna rabbaka sak temne pangeran sira Muhammad ku yakti be keputusan sapa rabbuka binahum antarane kufar. Kaghairihim binahum antarane Bani Israil dan kaghairihim kaya liyane Bani Israil yaumul kiamat ing dalem kiamat. Allah ke keputusan di hukmihi kelawan aturan hukumnya Allah. Manane adli tegese adli Allah. Wa huwa ta'ala wa ala aziz itu dat sing agung. Ail ghalib tegese kang menangan. Gak ono sing ngalahno alimu kang pirsa. Bima kelan para-para yakumu kangge keputusan sapa Allah di iklanna. Kalau mungkin omong ora mungkin ahad dan ing suci apa mukhalafatu apa nyulayani Allah. Kalau mungkin omong ora mungkin ahad dan ing suci sapa apa mukhalafatu apa nentang Allah. Sama khalafa kaya oleh nentang soal kufar pira-pira kafir di dunia ing dalem dunya nentang anbiya aku ing pira-pira nabi Allah. Fatawakkal ala Allah. Fatawakkal mongko tawakkal sira Muhammad ala Allah ing atase Allah. Etik wasiko yatiku sik lata sik tegese percaya sira kados kit lata itu. Sik kok tegese percaya sira Muhammad bihi lan Allah. Kowe kudu percaya tenan mbek pangeran. Inna kasatane sira Muhammad iku alal haqqi. Iku ing atase kebenaran al-mubini kang banget jelas. Ayatine tegese agama al-bayini kang jelas bener. Wal akibatu mongko te akhir sing apik ulaka kedhi sira Muhammad binasri kelan katulung to menangno alal kufar ing atase pira-pira kafir. Sumadoro pamokono digawe sapa wa taala amsalan ing pira-pira perumpamaan nang kedhe kufar diumpamakno bil mauta kelawan wong mati. Wa bisummi lan kelawan wong sing kopok. Wa bil amal atau bil ummi sami utawa kelawan wong picek. Wong kafir iku ibarate wong mati kopok picek. Faqala mengko dawuh sapa wa taala innaka la tusmi'ul mauta. Inna kasatene sira Muhammad la tusmi ora bakal iso nerangno sira. Kowe ora bakal iso ngrungokno wong al-mauta ing wong sing wis mati. Wong kafir wong mati, terangno ora paham. Malah tusmi ulan ora iso ngrungokno sira Muhammad. Asumma ing wong sing budhek. Kowe ora iso ngrungokno addu'a ing panggilanem ngajak iman. Wong kafir ngajak iman wis budhek pancen aku. Idan nalikane ngono. Kita titil hamzatan lan nahnu hamzalur wa hamzai a'abi'in du'a a'idan batas lisannya adalah hasil hamzah kedua bina antaranya hamzah wa binal ya antaranya ya nak wong kafir iku mbok jak apik wallau ida wallau mudhir mongko padha mungkur balik kiri sapa kafir mudhirina hale ngetokno dubure manane dijak ngalor malah madhep idul terus berbalik arah total kan ketok burine jenenge burina iku mungkur kabeh hale mungkur kabeh wa ma antalan ora ana sira Muhammad iku bihadil ummi kelawan wong sing diduno wong sing picek wong kafir iku picek kowe ora bakal iso didono dalan ning wong picek andola latihim saking kesesatane kufar intus bi ora iso ngrungokno sira Muhammad matus niku tegese ora iso ngrungokno sira Muhammad sima ibamin kelawan ngrungokno sing maringi paham wa qabulen lan ngrungokno sing mari diterima kowe ora bakal iso ngrungokno wong ilaman kecuali wong mukmin kang wis iman sapa man di ayatina lan pira-pira ayat kita Al-Qur'an iki kesepuro bahum mongko ladina utawa alladina iku muslimuna iku Islam kabeh mukhlisuna tegese ikhlas kabeh oleh ikhlas bi tauhidillah kelawan nesakno ning Allah Subhanahu wa taala. Wa idza laqal qawlu alaihim akhrajna lahum tabatam minal ardi tuqalibu. Kula terangaken iki terus Quran iki surat Naml ya. Wa yaquluna mata hadzal wa'du in kuntum shadiqin. Terus dawuh pangeran kul asa ayyakuna radifalakum ba'dul ladzi tasta'jilun. Wa inna rabbaka ladu fadlin 'alan nasi walakinna aktsarahum la yashkurun. Terus ngendikane Imam Suyuti wa minhu ta'khirul adab 'anil kufar. Dados Kanjeng Nabi niku uripe teng Mekah. Ya Mekah niku mulai riyen jenenge Ummul Qura napa? Ummul Qura. Teng Mekah niku wonten Ka'bah. Ka'bah niku dihormati jahiliyatan wa islaman. Ka'bah niku dihormati napa?
jahiliyatan wa Islaman. Jadi tiang jahiliyah sangat menghormati Ka'bah, tiang Islam sangat menghormati Ka'bah. Kalau nate cerita tengah niki, Islam itu ketok bener tenan. Itu diantaranya itu yo baru kayak Abu Jahal, kalau ini baru kayak sinten Abu Jahal. Abu Jahal itu tokoh panutan. Ya nak tiang kafir ngundang Abu Jahal itu Abul Hakam. Napa? Abul Hakam. Amr bin Hisham itu saking bijaknya wong nyeluk itu Abul Hakam. Bapak dari semua kebaikan itu jenenge Abul Hakam. Wong Islam mangkel nak jeneng niku Abu Jahal, bapak dari segala kebodohan. Jadi nyoro Abu Jahal itu, wong Islam ngundang Abu Jahal, wong kafir ngundang Abul Hakam. Terus kados wali Jawa Timur, sing seneng darani wali, sing ra seneng darani gendeng. Jadi ekstrem, perbedaane kok. Jadi sing seneng darani wali, sing ra seneng darani gendeng, berat. Perbedaan kalau seperti itu keekstriman. Abu Jahal yang jelas itu religius, sangat-sangat religius. Terus Abu Jahal pula ini sing dingendikan Allah intas taftiku faqad ja'akumul fatah. Jadi Abu Jahal itu di depan para pengikutnya badhe perang Badar niku. Ya ta'allaku bi astaril Ka'bah, sampai nyekeli kiswah Ka'bah terus ndonga. Ya Allah, Allahumma besok saya ini berhadapan-hadapan dengan Muhammad. Fa'ayuna abta'ulir rahim waja'ana bima la na'rif fa'akhinhul ghadat. Besok siapa saja yang punya kesalahan memutus rahim, hubungan rahim, dan datang dengan aturan-aturan yang tidak saya kenal, maknanya bid'ah, niku harus dengan patah ini sesuk. Orang gue muni amin, nggak apa-apa muni amin. Boleh bareng sesuk perang Badar, yang mati Abu Jahal. Anak gue ngerti, jebule sing keliru Abu Jahal, mergo sing mati. Itu pelajaran bagi kita. Terus wong iku salah lah, iku digawe pangeran yo ono gunane. Abu Jahal iku akhirnya ngertekno beberapa kebenaran. Mergo dekne gawe ukuran angger sing salah mati. Mati tenan Abu Jahal. Terus Abu Jahal nak darani agama Islam ya agama bid'ah. Mulane kena dituduh bid'ah tenang ae dhisik agama Islam ya Abu Jahal disebut bid'ah. Mulane Quran nak darani Quran ma ya'tihim min dzikrim mir rabbihim muhdas. Maknane muhdas itu sesuatu sing anyar. Padahal wa kullu muhdasatin bid'ah, wa kullu dolalatin, wa kullu bid'atin dolalah, wa kullu dolalatin binar. Lah ngono Quran ana neraka. Mergo Quran wis le ma ya'tihim min dzikrim mir rabbihim muhdas. Muhdas sing diper baru terus berhubung bid'ah ku muannas muhdasatin. Nah Quran mudzakkar muhdas. Mulane kalau nak dituduh wong bid'ah ku seneng. Alhamdulillah sampai narani bid'ah nasibku koyok agama Islam pertama ku dituduh napa? Bid'ah. Jadi bid'ah anggar barang anyar jenenge yo bid'ah. Mulane pangeran disifat al-badi, mergo iso memperbarui barang sing ketoke elek diperbarui pangeran iso lan darane apa? Al-badi. Anggar barang api iku jenenge badi samawati wal ardi sing memperbarui. Ya biasa ya bid'ah itu biasa. Walhasil akhirnya Abu Jahal itu mati tenan teng perang Badar. Bareng Abu Jahal mati, wong Islam perang malih gang setahun ning Uhud. Sing mimpin Abi Sufyan. Abi Sufyan itu mertuane Nabi. Zaman itu dereng mertuane nggih dereng Islam. Ning ruang nonton. Pangeran ku yo seni. Wong perang Badar diparingi menang ukuran kebenaran, perang Uhud diparingi kalah. Kok wong yo kok ora mikir, nak ngono bukti bener kafir, buktine perang Uhud menang kafir. Sahabat yo kok ora mikir ngono. Wong kafir yo. Mergo kula bayangno, umpama perang Uhud kok wong Islam menang malah elek. Baru kaya perang Uhud kalah, wong Islam nak perang itu demi diilahi kalimatillah. Umpama tiap wong Islam perang menang, berarti wong Islam tiap perang mergo pede menang. Ora kok golek diilahi kalimatillah. Jadi baru kaya tahu kalah itu ya siap mati bareng. Mergo nyatane yo kalah. Kalah tenan perang. Dan ketika Allah Ta'ala
nak Badar menang mergo Muhammad itu nabiku, tak paringi menang. Nak Uhud kalah ya Muhammad sak sahabat ya manusa. Manusa ketemu manusa ya kadang menang, kadang kalah. Jadi dawuh pangeran watil kal ayyamu nudawiluha baina. Muhammad piye ya manusa, Abu Jahal, Abu Sufyan ya manusa ya kadang kalah. Ustaz juga manusia gitu. Nah, itu penting kula aturaken. Jadi pangeran itu di sisi unik. Uniknya gini kuwau, kadang para wali disebut kekasih pangeran, kadang disebut yo manusa tenan. Wali juga punya masalah. Wong pancen yo manusa tenan, yo diutang barang. Kadang yo katut rondo barang. Penting gak zina, penting mboten apa? Zina. Yo macam-macam. Yo terus wali kok katut rondo yo oleh wae wong halal lah ngerti rapi ya. Wong dekne yo napa menu? Kabeh nabi ya rapi. Nabi Dawud itu bojone wis 99. Terus sampean es kakuati makali wong pinten? 99 niku ndekne roh bojone pengawale Imro'atu Uriyah. Niku seneng. Nglamar gak wani bojone wong. Ngilangi senenge ra iso kadung seneng. Tiap dekne ngilangi senenge mesti tetep wis di bojo 99 ya tapi ora ono sing kaya iku. Ngono terus yo. Kaya kowe di bojo sitok apa meneh mesti ra kaya iku. Wong sing 99 wae mestine koleksine kan wis lengkap dari sekian jenis. Tapi dekne pikirane tapi ora ono sing kaya iku. Terus tapi aku wis di 99 wis tapi tetep ora kaya iku. Kowe kurang lengkap nak. Lah pangeran itu nambah kekasih dituruti. Dia kekasih. Zaman itu angsal rabi ngantos 100 angsal. Saat ini kan tiang Islam maksimal mau papat nak kasih gitu maksimal kenapa? Kowe nak napa? Nak kasih. Hasil singkatnya cerita itu Uriah niku lalah perang mati. Perang mati. Ya mati tenan. Akhirnya bojone rondo. Kok nak bojone wong kok sirabi ora iso. Kowe nak wali lalah seneng ya bojone mati. Terus bariku kayak mati biasa, nih gue buatan tapi ini gue buatan. Tapi dia pangeran ngamuk, dia nuruti tapi ngamuk juga. Masyur nih. Wahal ataka nafa'ul khosmi istasawwarul istakhalu ala Dawuda fafasi aminhum qalu la takhaf khosmani baghaw ba'duna ala ba'dun fahkum bainana bil haqqi wa la tustit wahdina ila sawa'is. Ini sampean tak ceritani para nabi. Dan sampean ngerti Nabi juga manusia, kadang yo katut seneng cawe itu. Akhirnya pangeran dia drama. Nabi Dawud itu rojo, King David. Lebaran antaranya King David, yo rojo tenang. Umatnya wakai pengawalnya akeh. Itu dia punya pengawal itu lapis 7. Enggak mungkin orang nembus beliau kecuali lewat prosedur resmi karena beliau negara presiden dan raja. Tapi ujuk-ujuk wonten tiyang bisa numpak ngelangkai pagar itu jenenge apa? Tasawwarul mihrab, bisa ngelangkai pagar sampai tahu-tahu 2 orang ini langsung di depan Nabi situ. Ya. Kaget Nabi Dawud. Ini sopo aku ora kenal ujuk-ujuk di depan singgasanane Nabi Dawud. Terus 2 orang ini langsung qalu la takhaf. Mos ora usah wedi, ora penting wedimu ora penting. Iki kita ini 2 orang yang bersengketa. Kita berdua ini minta engkau menghukumi kita secara adil. Nabi jawab iya. Akan saya putuskan secara adil. Ya terus masyhur kancane muni inna hadza akhi lahu tis'u wa tis'una najah waliya najatu wahidah faqala akfilniha wa azani bil kitab. Niki lho Nabi Dawud. Kula nu namung gadah wedhus sitok. Dan wedhus najah maknane wedhus. Kula namung gadah wedhus sitok. Dulur kula di wedhus 90. Lho ngono kok sing sitok gadane kula dijaluk. Cara jenengan bener ta salah. Abu Dawud kowe dhe, wah dolim cah elek. Cah rakus kowe dhe, cah elek cah rakus. Kancane disitok dijaluk padahal dhekne di 90. Pon niku keputusan final yo keputusan kowe cah elek. Nggih, cah elek mire. Ilang nang pancen malaikat. Barang ilang dhekne sadar iku malaikat. Iku ora aku. Ora usah nggawe mafhum, tamsil wong wedok wedhus ora usah ngono. Ora usah ngono. Iku mafhum elek, mafhum napa? Elek, ora usah dimafhum. Mulane ulama-ulama modern darani gawe drama iku oleh. Buktine Nabi Dawud oleh ngelingno pangeran lewat napa?
drama. Yaiku ono malaikat sing jilma dadi dua orang yang kan gak mungkin malaikat nertak medhus. Mesti ku mau drama tok, mungkin gak malaikat berumat pedus, Bro. 90 apa? So. Kalau dene malaikat kok rebutan dunya kan ya ora pantes. Akhirnya Abi Dawud yo pede, qala laqad zalamaka bisu'ali na'jadika ila ni'aji wa inna katsiran minal khulata ila bughi ba'duhum ala ba'din illa alladziina amanu wa 'amilus shalihati wa qalilum ma. Oh kowe ku celek tenan, ndi wedhus 99 kok njaluk sing sitok. Wong ku nak ra saleh, penggaweane yo dolim. Pede, wong nak ra saleh iku penggaweane yo dolim. Wa inna katsiran minal khulata ku gendho. Wong nak ra saleh, penggaweane yo ngrebut dunyane wong. Wis jan celek. Lah wong sing ra tukang rebut iku mok wong sing iman wa amilus shalihah. Tapi cek muni wa qalil wa tapi ya ono. Lah iku ya ono sithik-sithik ku yo. Pede, ya putus. Barang putus Nabi Dawud sadar itu dirinya. Makanya wadon Dawud annama fatannahu fastaghfara rabbahu wa khara raki'au wa sadar iku dekne wis nangis. Iku nangisé Nabi Dawud iku kena dadi siraman kanggo uripe suka. Ora koyo nangis semu sak tetes, rong tetes. Iku amatir. Nangisé Nabi Dawud itu hatta naba al-usbu min dumi nganti suket iki iso duka sangka luwe Nabi sinten. Wangis wis ora tau ngurusi kerajaan. Amen maca tasbih terus yo fa ghafarna lahu dzalik wa inna lahu indana la zulfa wa husna rabbah. Kanjeng Nabi ya menungso. Yo nabi. Nak delok nabi ku nabi sahabat ya ora wani bantah. Gak wani belas. Tapi Nabi itu ya kadang ngendikan sing cara dhahire perkara itu ora penting. Iku pas perang Uhud Nabi ngendikan, "Hei para pemanah, cek aku menang cek kalah kira usah medun." Bareng perang wong Islam wis menang, para pemanah ngerti ghanimah wong kafir wis dilepas medun. Wajib ning dhuwur ora anak urung menang, iki wis menang. Jadi dawuh Nabi wis kehilangan relevansi ini. Jadi mulai dhisik yo ono sahabat beling. Jadi dawuh Nabi wis kehilangan apa konteke. Medun. Mergo nyongkone wajib ning dhuwur gunung ra ana kalah. Wong iki wis napa? Medun. Bareng medun njupuk ghanimah. Wong kafir mau muter tok jebule gak mlayu muleh. Muter munggah dhuwur gunung terus dipanahi. Walhasil akhire wong Islam niku kalah. Sing mimpin panglimane Khalid bin Walid pasukane atau pemimpin terbesar Abi Sufyan tapi sing bagian nangani militer itu Khalid. Tapi Khalid bin Walid malah dadi imam. Mulane ketika Khalid bin Walid aku pertama iman aku ngerti tenan nak Muhammad itu nabi. Wong nak nabi, omongan ra penting lah iku nak disulayani iku perkara. Iku nabi mau gawe pengumuman ngoten tapi disulayani sahabat dadekno wong Islam nopo? Jadi Khalid itu Muhammad itu Rasul tenan. Omong sak omong nek ora diturut mari perkara. Akhire dene iman. Anak ra iman yo perkara. Ya dadi kalae wong Islam ning perang itu berkah luar biasa. Lah pangeran yo ngerti sistem sel tubuh. Wong nak ketakutane berlebihan, iku detak jantunge iku keras. Nak keras iso kaget mati. Iku pangeran. Yo nemen pirsane jenenge sing gawe manusia. Akhirnya perang kalah itu sahabat malah ngantuk. Wong perang kalah kok. Di perang kalah itu turu, kok pedangi ceblok ngantuk turun itu. Jadi pangeran itu yang perang Badar, perang Uhud, kadang wong wane. Ya mergo apike wong kaget iku ya iso turu. Yes ben. Mulane wong utange akeh, sumpek turu. Ora iso mbok amuk. Ngutangnya akeh kok gak punya langkah nyata malah turu-turu. Lho nek nak melek terus malah jantungnya kumat mati. Jadi wis ngono pangeran. Terus pangeran itu luwih pinter timbang kowe. Dadi perang Badar, perang Uhud di antara solusine wong digawe nopo? Ngantuk. Idzi wasikumun nu'asa amanatam minhu. Dadi Allah maringi sifat ngantuk. Perang Badar, perang Uhud, perang Khandaq, dalam keadaan darurat itu sahabat ya senengane ngantuk. Yo musuh mangkal tenan, diserang-serang tenan bin mau ditinggal. Ngantuk. Iku pangeran. Iku pangeran iku yo unik.
Ya, mulane nek ana wong kasus akeh kok turu-turu kok jamu, iku cara Tuhan menyelamatkan jantungnya, paham ya? Malah enggak realistis, masalah seberat ini malah ditinggal. Mergo nek jantungnya over malah mati, malah ngel-ngel wong. Paham ya? Terus pangeran iku gadah sunah ngoten iki. Ana Musa sing dadekno bukti kebenarane Islam. Kados Fir'aun. Fir'aun yo musuhe Nabi Musa. Tapi nganti saiki bukti kebenaran Al-Qur'an itu termasuk barokah Fir'aun. Ora ana wong nyawa ribuan tahun jasate abadi kaya Fir'aun. Yo delalah diabadeni. Mergo nasi Qur'an zaman Musa tukaran mbek Fir'aun, Fir'aun tenggelam, kemudian kembali muncul dawuh pangeran wafal yauma nunajjika bi badanika. Saiki awakam jasadem tak slametno. Fal yauma nunajjika bi badanika. Litakuna liman khalfaka ayat. Ben awakmu abadi nganti dina kiamat. Nggo bukti nek Quran iku bener. Saiki kowe sing Islam ora dadi bukti bener Quran. Fir'aun sing kafir. Ya mulane wong Mesir ulama sering digojlok ulama Mekah. Gaya nak ngaji ngritik Fir'aun. Wong Mesir mangane barokah Fir'aun. Go ana wisata delok Fir'aun terus income masuk negara. Saya wong Mesir untuk rezeki sebab itu. Go wong delok Fir'aun akhirnya Mesir ana duit. Paham? Wong Mesir gak terima ulama Mesir. Kowe wong Mekah ulama Mekah paling misanan mbek Abu Jahal perkara magel. Iku pangeran. Lha Fir'aun koyo ngono gendone, pangeran diabadekno fal yauma nunajjika. Ben ati nunaji nyelametno fal yauma ing dalem iki dina nunajjika nyelametno ingsun ka ing sira bibadanika awakmu selamat. Wong roh kabeh. Saiki Fir'aun ku delalah dia selamat nganti saiki. Wis ku pangeran, wis pokoke ya falu mayasa kita ora tau ora kersane pangeran. Wong sing pangeran dawuh ya samina wa ta'ala paham ora paham aja sampai geman batah pangeran. Mulane kula nate ngaji sore teng mriki cerita. Sampeyan ora percaya delok teng kitab Rojak teng Ihya. Terus delok malih teng kitab Hilyatil Auliya kathah kitab-kitab sing termasuk wonten teng akhirat wonten dua orang dipanggil Allah. Dia sudah ribuan tahun di neraka. Bareng dicelok Allah, ijek di kerangkeng. Mbak Allah ditakoki, enak ning neraka tuh. Waduh Gusti, gak enak blas. Bareng tahu sekarang muni gak enak blas. Ya cung nang balik ning neraka, wonge melayu cepet menuju neraka, mara kerangkengane mati. Takoki mbek pangeran, cung kok melayu banter. Gusti kula mong kapok bantah dawe jenengan, maka saya tidak akan bantah lagi. Karena aku sebuah tak ijazah ya berarti kon mlebu neraka sen tepat. Piye-piye iku satu-satunya cara kita mbuktekno nak gak tau bantah napa. Pangeran Gusti kula mong kapok zaman teng donya nak jiran perintah bantah. Mulane niki kula boten bantah. Mlayu marang neraka buanter. Mergo kepengin nuruti perintahe. Akhirnya Allah gak mentolo haru. Ya sum gak usah terus swarga perkara. Ya tambah nurut ya. Iku jelas. Ya, jadi namanya takok carane mlebu neraka sing potensi diridani pangeran yo mlayu. Sekali ana pengumuman monggo nek badhe mlebu neraka cepet. Sing tambah cepet berarti tambah samina. Wah. Ojo ngenteni kaya wong kafir ngenteni disaduk diglundungno. Lan kula yakin yakin nek wong alim guru-guru kita buyut-buyut kita wong alim tenan. Mergo wong alim dhisik nek darani mlebu neraka diglundungno napa? Mergo gambarane Yasin kula bolak-balik mucal niku. Gambarane Allah teng surat Yasin niku napa? Wa ja'alna min baini aydihim sadda wa min khalfihim saddan faghshaynahum fahum la yubsirun. Niku sing sedurunge napa? Inna ja'alna fi a'naqihim aghlalan. Terus fahya ilal atqan fahum mukmahun. Jadi tangane itu didakok teng gulu-guri. Terus jengkul kalian gulu itu dicancang. Terus fahya ilal atqan fahum mukmahun. Jadi jengkul loro itu ditemplekno teng napa? Dagu.
Sing janggut utawa dagu ini janggut. Terus dicancang mbek pangeran. Jadi ra iso mlebu neraka, isane ngenteni disaduk malaikat. Nak wong Islam mlebu neraka ngenteni diperintah. Lha iku sing semangat bagus. Perkarane samina. Paham ya? Mulane niki ijazah tenan paham gitu. Kula tanggung jawab. Lah kok sampean mlebu tenan ya ora ro. Tapi sanate ngoten nggih, sanate ngoten. Mestine nggih mboten nggih. Lah ya sanate ngono kudu cepet maju. Ya mlebu lah. Jadi berhubung napa gulune wis dicancang ambek napa faya ilal atqan fahum mukmahum. Wis koyo bal. Nah bentuk sing koyo bal iki terus orang kiai kono nak darani diglundungno ning neraka mergo wis ya posisine wis koyo bal karek glundung. Mane niku jenenge faya ilal atqan fahum mukmahum. Ada yang Islam mboten, kon mlebu neraka niku ditawani kan mlebu. Niku tiang-tiang sing rasa saleh niku semangat mlebu minangka kafaroe zaman ning donya nek dikongkon apa ban. Nah, kalau maca teng tafsir Munir Syekh Nawawi Banten niku muga-muga riwayat iku rapati bener. Nek bener ya nyoro tenan. Wonten tiyang alim dilebokno swarga. Saged ngaji tiyang. Saged ngaji tapi mlete atine atos. Niku takoki pangeran, cung kowe mlebu swarga krana apa? Nggih krana ngamal kula mboten nate maksiat jenengan. Ora cung, krana untuk fadlku, mboten Gusti krana amal kula. Mergi kula niku taat ambek jenengan, barokah taat ambek jenengan, kula mlebu swarga. Tenan ke taat mbek aku jare pangeran. Iya nggih Gusti, kula niku taat mbek jenengan mlebu swarga. Kira taat mbek aku, saiki ke mara neraka mlebu. Mboten Gusti, kula tiyang saleh jek mlebu neraka. Lah iya kira taat tak kongkon gak nurut, terus malaikat diceluk, lebokno neraka. Perkarane dikongkon niku gak nurut. Jadi kula punya dua hujah, kiat masuk neraka secara sehat. Iki wae carane pokoke nek dikongkon langsung napa? Manut. Mun ngandel kula, jajal mawon jenengan. Wong mlebu neraka tenan protes kula. Sampeyan protes ning neraka ono swarga ora krungu. Tapi itu memang sanad yang saya baca. Jadi pangeran itu ternyata di akhirat pun orang salah jawaban itu masih disalahkan. Saat ini tiang dokatut fahami Mu'tazilah, seakan-akan pangeran itu yang akhirat gak di otoritas itu keliru. Pangeran itu Rabbud dunya wal akhirah. Jadi keliru kena anut faham Mu'tazilah, faham macam-macam. Orang kalau sudah di akhirat itu amalnya terputus, sudah tidak bisa lagi. Yo pangeran ning akhirat tetep pangeran, nambahi amal yo oleh, nyalahno wong yo oleh, wong tetep pangeran. Pangeran kok mbok atur, tapi ya falu napa? Mayas. Ora iso pangeran diundangkan menurut undang-undang bahwa orang setelah meninggal itu tidak boleh ada keputusan baru. Ini sudah final, sudah MK. Sudah mahkamah napa? Yo pangeran kok didono mahkamah konstitusi. Pangeran itu tidak kena hukum. Wong dunya wae pangeran akhirat. Pangeran ora kena hukum. Mulane jare Said Zabidi tenggene kitab Ithaf, fa innal amir la yatawajjahu ilaihil khitab. Orang yang memerintahkan itu tidak bisa kena khitab. Jadi ra iso misale ki nganggo teori fikih amatir, ngongkon ora iso nglakoni. Itu sing ngongkon malah ora perlu ngakoni. Misale kula ngongkon, "Hen, aku tukono sate." Ning gone perapatan jejeran. Ngongkon tok ora iso nglakoni. Lha ape ngongkon perkarane ra ape nglakoni, malah ngongkon ngongkon. Lah suwe-suwe anggere anak kon menek cung apa enakno pelem. Ya bapak sik no. Ngongkon tok ora iso apa? Anggere ngongkon ya ora melok kena. Lah pangeran iku sing gawe aturan. Kok ate ya ora kena. Pangeran kok kena aturan. Mulane banyak cerita-cerita bahwa di akhirat pun Allah iso nyafaati mergo perkarane ya pangeran ora kena diatur. Itu disebut mangdalladzi yasfa'u indahu ya tetep ana istisna illa bi. Nek Allah ngersakno ya ana syafaat. Tapi wong saiki iku usum anut paham kok wong nak ning akhirat wis final gak iso. Wong pangeran kok warai. Sampai ning swarga ya ora ngaman pangeran. Sampai ning neraka ya ora ngaman. Ora iso menurut undang-undang bahwa saya di swarga itu mesti abadi.
Lho kowe misale abadi yo diabadikan, nek sing abadine gak kersa mergo kemletemu. Gusti kula mlebu swarga mergo taat teng jenengan. Ora jongke mlebu swarga iku fadholku. Pangerane sapik diterangno kowe mlebu swarga iku mergo fadholku. Mboten Gusti mergi taat jenengan. Ya wis nek taat aku saiki mlebu neraka. Mboten Gusti kula tiyang sae sing mlebu neraka lho ke bantah. Berarti gak to. Gak to. Dilebokno neraka kowe. Bukan sebenarnya rasa bantah. Neraka, oke Gusti, samina wa ta'ala mlayu. Engko wae panas yo bunga-bunga gak masalah, sing penting tetep. Oke. Itu satu-satunya solusi, mbon nang ngandel dulu. Karena itu sanad yang kita terima. Ya sanad yang kita terima. Mulane masyhur, dungane wali-wali ku ilahi anta wa ana. Wis ora iso nerangno pangeran. Gusti jenengan tetep jenengan kula nggih tetep kula. Mane wiridan tertinggi kan ilahi anta wa ana wa anta kula nggih kula jenengan nggih jenengan. Wiridan kula nggih kula. Jenengan artine kula nggih kula tetep musakhkhar, abdun musakhkhar, orang yang hanya diatur. Jenengan nggih jenengan tetep sing iso ngatur kula. Mane ada dua orang mondok, ini cerita hadis sahih. Dua orang mondok, sing sitok turu, rodok beling, sing sitok anggere bengi tahajud. Sekolah ra karuan. Ngger kakake ora duha utawa ora subuh diwamu, bocah ora tau salat. Tapi sing dadi wali sing turu. Ternyata pangeran itu tersinggung diwakili cah iki. Mergo cah iku anggere dikon gugat, dikon tangi diamono jare dakni wa rabbi. Aku ben salah aku urusanku mbek pangeran. Dadi malah sing turu kuwi pangeran. Wis ta anakku salah urusanku mbek pangeran. Aku barno. Aba astani alayya raqiban. Mosok entuk mandat ke pangeran tukang kontrol aku. Iya aku tukang kontrol. Pangeran tersinggung, ora kira tak ora nabi kok ngaku dadi tukang kontrol. Akhirnya malah sing diangkat dadi wong bener sing perkarane ning pangeran. Sing iki semangat dadi pangeran, senengane ngadili wong. Ora kena ditebak pangeran. Lha kena dadi kiai soe mulang ngono ae ora usah ngadili wong. Ono sing ngaji kok turu anggap bae kok perang badak. Pancen solusine wong bingung ben jantunge selamat iku. Sing roh sapa nak kasus akeh ya ketok iya. Wis rai-rai kasus wis sampe ngantuk. Nanti bang loro ta, Pak? Perkok perang Badar kurang sakrale. Iku nyatane di antara nikmate Allah iku diparingi ngantuk. Itu wasi kumun nu'asa amanatan minhu. Allah maringi ke ngantuk amanatan sebagai ngrasa sifat aman minhu sange Allah. Wong ngrasa ngantuk berarti uripe ngrasa makmur. Wong iso ngantuk hebat. Wong wedi iso ngantuk to, gak iso. Ngene to ngantuk saking ndableke saking tenange. Iya sing ngono pangeran. Lan wong alim-alim ku bingung kados kula. Kon disiplin ra iso wong alim. Perkarane roh Qur'ane nak ngantuk iku ya rahmat. Wong alim kok atur. Wah harus tegakkan aturan, disiplin. Wong iki ora wong alim ora iso. Wong roh hikmahe napa kan? Terus pangeran angersakno wong kafir iku ya mau diatur pangeran. Buktine Firaun sing dibenci pangeran iku diatur sedemikian rupa dadi aset ekonomine tiyang Mesir. Ngetokno bener Quran, mergo napa fal yauma munajjika bi badanika litakuna liman khalfaka ayat. Firaun awakmu tak selametno ben dadi teladan ila yaumil ya, saiki Firaun pun ribuan tahun yang lalu, nanti saiki wong delok mungine Firaun. Iku cara uang takono menteri keuangan Mesir. Adol tasbih ambek adol Firaun duwe kan. Tapi pangeran ra iso mbok salahno iku ya wae pangeran. Pajangan sing gawe yo. Mulane masyhur bareng ulama Mekah muwangkel be ulama Mesir, dilalah ulama Mesir iku haji. Iktikaf ning Masjid Haram. Dendam kanca cah iki dendam. Dalah iktikaf ning bekas Darun Nadwa sing dhisik tempat DPD-ne Abu Jahal CS, tempat DPR-e nggo musyawarah mateni Kanjeng Nabi. Jenenge Darun Nadwa. Jadi Masjid Haram kan ana bekas omahe Abu Jahal, Abu Lahab kan wonten pemugaran. Perluasan iki macam-macam sing dhisik Darun Nadwa bekas itu kan dadi masjid kabeh saniki.
Wong nak bulet, lah itikaf ning kono. Seneng ulama Mekah. Tarif ayam makanin hada ki roh gon iki. Apa? Hada darun nadwa. Iki darun nadwa sing dhisik digorebukan materi Kanjeng. Dasar ke elek itikaf so pas darun nadwa. Wong sing ulama Mesir. Wah, sebenarnya padahal wis dadi masjid, cara hukum gitu tetep koyo 1000 salat. Lalu kalau teng Mekah ya akeh sering takok ulama-ulama Mekah. Sing bekase darurat wadi juga mergo kula tetep menghindar wah perkara gitu. Nak kula roh, sampean kan gak roh. Nak kula roh, dadi aman. Kula enggak pernah saya itikaf di situ. Sampean paling tahu paling. Nak bakat lalah ketemu. Lalah itikaf ning bekase napa? Darurat wadi. Sing dhisik diburebukan materi sinten? Kanjeng. Tapi orang sama, cara fikih saya jadi masjid haram, ya kabeh masjid. Mulanya jadi perdebatan ulama. Masjid haram itu misalnya zaman Nabi taruh saja 100 meter persegi. Sekarang kan sampai ribuan meter. Itu ya perluasannya melibatkan nyingkirkan Umayyah Abu Jahal, Abu Lahab, macam-macam semuanya jadi masjid. Itu hukumnya pasti sekarang menjadi masjid. Dan saat Sayyidina Umar ditentang oleh warga Mekah, kamu menggusur rumah kami untuk masjid. Dari Umar, kowe iku sing numpang masjid, ora kok masjid sing numpang kowe. Nek masjid butono kowe sing mire. Iku riyen dawuh sinten? Sayyidina Umar. Jadi diperlu. Setelah itu Mina yang enggak luas itu sama Arab Saudi diperluas. Ada Mina Qadim, ada Mina Jadi. Terus kiai Indonesia mau mabit ning Mina Jadi, wedi nak rasa. Terus digojlok be ulama Makkah, anak Mina Jadi terasa kowe itikaf Masjid Haram sing koyok 1000 salat ya kudu Masjid Haram zaman Kanjeng Nabi. Mergo nak guri-guri iku wis bekase omahe wong macem-macem. Padahal ning gurilah ya tetep iktikaf ning masjid. Banyak nak masalah ngoten enggak pernah selesai. Ya contoh gampang masjid lah. Ada masjid di Beduan. Terus kirimnya masjid itu sapi tank WC. Kita akan berpendapat iktikaf di situ tidak sah karena najis itu sapi tank. Suatu saat didesain ulang yang sapi tank jadi imaman, sing imaman saiki didadekno sapi tank. Terus hukumnya piye? Hukumnya piye? Hukum terkini apa hukum masa lalu? Terkini kan. Nah, hidayat ya koyo ngono iku. Iso wae saiki dadi pengimaman, sesuk dadi sapi tank. Iso wae kowe saiki mukmin sok ben dadi wong kafir. Iso wae kafir sok ben dadi mukmin. Tetep Allah ya falu mayasa. Mulane kok donga ya muqallibal qulub sabit qalbi ala dini. Iku ngono bayangno iku mau koyo Robul Bet. Saiki omah madhep ngetan. WC-ne pol kulon. Suatu saat ana pembangunan kepengin madhep ngetan. Nah, berarti omahe sing dhisik WC digorai. Sing digorai digawe. Sing roh sapa? Lah kowe ambek pangeran juga ngono iku tepak-tepakan. Terus kula ngenten iki ora oleh mleting, ditetir ngalim semulan. Akhire ruhen sing wedi mbek kula. Suatu saat ruhen ditetir mulan kula sing wedi soal. Itu terserah pangeran. Tapi alamat ulama uga kriting probleme kok. Oh, gak ono ulama kriting. Jadi ben ate ulama kriting. Ulama tenan gitu. Nah, sekedar kiai ono ulama jarang atau roh. Memang kritingnya yang ekstrim, wah betul enten. Jadi itu ngerti, melane wong hati-hati. Allahu yaf'alu masya. Ono kertas ditetir dicetak jadi mushaf, diambungi diminyai. Ono sing kertas ditetir jadi gaple, bontang banting. Apa meneh wonge kalah. Yo wis sing rasa apa ya yaf'alu masya. Wis ngono pangeran, melane wong iku wis ya kudu nganggo ilmu hakikat. Mulane kok sekolah wonten iki wis dadi ulama ya ora tau bangga ya mau syukur iso ngaji, iso ngelem pangeran ngoten kami seneng maca tasbih. Kalau dadi ulama bangga itu karena ngajarkan Anda baca tasbih, baca hukumnya pangeran. Soal hadun nafsi dihormati ndak itu ndak penting karena dihormati ndak itu sepele. Sepele banget. Iku min umurid dunia. Wong kok seneng dihormati wis ora bakal mlebu swarga. Ciri utama ahlul jannah itu tilka darul akhiratu naj'aluha lil ladzina la yuriduna 'uluwan fil ardi wala fasad. Omah akhirat itu tak gawe kanggo wong sing ning donya ora kepen menangan. Lil ladzina la yuriduna tilka darul akhiratu naj'aluha lil ladzina la yuriduna 'uluwan fil ardi wala fasad.
Mulane kula teng narukan teng budi-budi wedi tukaran mek santri wedi. Kula sering ditegur mbek bojo kula. Gus dinangan-angan nek tukaran mek wong gedhe pede nek mek santri kok wedi. Mergo aku nek mek santri wedi dolen, mergo posisiku iku menang. Misale kula tukaran mek Ruhin, mesti wong bener kula, Ruhin gak sopan, Gus gak gurune kok diwaneni. Kula ini potensi dolim karena saya merasa di atasnya. Karena potensi dolim tak sepuro, SCL ini sepuro. Karena saya rawan uluan bilang. Dan itu yang dicontohkan Rasulullah SAW. Ketika Nabi menertibkan pasukan di perang Badar itu, saking ya mungkin saking paniknya Nabi atau saking kesusunan itu, menertibkannya itu pakai sautun. Sautun itu semacam pecut, semacam tongkat komandan lah kalau sekarang itu. Delalah kebanteran nutuk zil batni, wong akhirnya tidak tapi zil baten. Pas niku tiangin nembe asik noto-onto, dia persiapan perang sampai agak bekas. Tapi Nabi ya ketika beliau mau wafat, saya takut hisab kata Nabi. Siapa yang punya hak adami pada saya, silahkan menghukum saya sekarang. Sebelum nanti enggak ada hisab. Dibatan maju ya Rasulullah, engkau pernah menzalimi saya. Ketika Anda menertibkan pasukan di perang Badar, saya kena pukulan Anda. Nabi, ya silakan mukul saya. Sahabat mangkel kabeh celek, mosok Nabi apa dipukul. Ya celek tenan. Itu Rasulullah, karena Rasulullah enggak ingin menang-menangan pepe beliau Nabi terus menang-menangan mek napa? Kiai saiki tukaran mek santri itu maksud napa dinti. Mesti amatir, ora wong alim tak jamin. Wong alim ora marah. Wong alim khas kan, mesti prilakune khas. Antara wong alim ngerti. Antara wong alim ngerti, tapi nak sak ngisor wong alim mungkin, tapi antara wong alim ngerti. Akhirnya Dzul Fatan ketika sudah dikasih tongkat aso itu, sautun. Dzul Fatan cek protes. Ya Rasulullah dulu ketika engkau mukul saya itu saya pas tidak pakai baju, jadi sakit betul. Anda sekarang masih pakai baju. Coba baju Anda dicopot. Umar tanya, Dzul Fatan, ngisos aku wae. Gentine Kanjeng Nabi. Oh, ora mesti nutuk Nabi kok kowe sak kowe. Wes apa tuh? Ya Nabi santai mawon. Perutnya dibuka terus paro abaya dobat nih. Orang tahu betapa putihnya perutnya Nabi. Ya baru kayak dapat, baru kayak wong salah akhirnya wong roh perutnya Nabi. Itu masyhur cerita kisah tuh masyhur. Barang perutnya Nabi dibuka, taniku ngambung petenge Nabi. Ya Rasulullah, saya tidak akan punya kesempatan ngambung petenge jenengan kecuali dengan cara demikian. Karena saya berharap lewat pernah ngambung petenge jenengan jenengan untuk syafaat jenengan. Dan itu dulu juga ada dihukumi bid'ah. Tapi kowe rasa ngambung aku kan. Intinya itu betapa akhlak Rasulullah itu yang paling dikhawatirkan mendolimi sahabat. Lalu kalau cara tukaran mbek santri, mbek Mustafa, mbek Ruben, kalau tetap wedi kalau niku posisi saya menang. Kalau saya menang itu mesti potensinya orang kalau di atas potensinya kan. Mendingan kalau tukaran mbek presiden atau mbek gubernur, malah pede. Berhubung musuh pulau misalnya keren, karuan kalau ndonga mbek pangeran, butuh bala bantuan. Itu khasnya ulama, imergotil kadarul akhiratu naj'aluha lilladzina la yuriduna 'uluwan fil ardi wala fasad. Saat ini wong melete-melete, misalnya pengurus pusat debat ambek pengurus RT. Kita ini levelnya nasional kok musuh kiai RT. Kemudian struktur. Misalnya wong pengurus ormas, sing pengurus kelas nasional kok musuh pengurus cabang kan. Kamu harus nurut saya secara struktural. Anda ini di bawah saya. Padahal tiangnya ngalim kulo, ya ora level ini. Orang-orang seperti itu kan enggak jelas. Kalau di tradisi ulama enggak ada seperti itu. Kadang sing cilik diridani pangeran, sing gede ra diridani pangeran, sing roh. Malahnya sampean aman, dadi muridku aman. Kemungkinan tak kongkon kecil, tak salahno kecil, tak barno Gusti semono. Antum tulaqah cara kanjeng Nabi merdeka wis usane dhewe-dhewe. Itu khasnya ulama karena tadi tilkat darul akhiratu naj'aluha lilladzina la yuriduna 'uluwan fil ardi wala fasad. Oma akhirat itu mau pantes digoni wong sing zaman ning donya ora kepengin menang. Ya semua ini khas ulama. Ya semua khas ulama. Kami dari kalau suwon lewat ngaji niki sampean ngerti ya.
Wong kafir ya digawe pengeran. Ya ana gunane. Gunane iku mau kita ora tau. Salaba sing dhisik dilakopi hamamatal masjid. Ini ku merpati ini masjid. Mergo ora tau ra jamaah. Bertahun-tahun jenenge salaba tukang jamaah sampai wong darani hamamatul masjid merpati ini masjid. Suatu saat dia matur ya Rasulullah, kula niku nah agar jamaah itu susu mulai takoki kena apa bagian agar salam kok mlayu mulai dari bojo kula teng omah iku wudu. Saged salat nak ngenteni pakaian saking kula gentena. Tapi Nabi ngendikan itu mungkin lebih baik ya salah. Bon. Bareng ngoten suwe-suwe gak kuat ya gak ana Nabi sugih. Jadi Nabi jangan-jangan tidak lebih baik bagi kamu. Tidak ya Rasulullah, kula pun mboten betah melarat. Ya Nabi didongakno sugih. Riyen hartane tiyang Arab niku wedhus. Di wedhus pertama iku wis gampangane loro telu. Terus wedhus sak cepet selingkuh to cepet lah pokoke walhasil. Wong pancen ora tau akad apa nikah, wis cepet. Mane sing ora akad nikah ya koyo wedhus. Walhasil terus akhirnya anake akeh, wedhuse akeh mabena jabal. Lan kula ngelingno tenan iki fatwa kula teng ngaji niki. Kowe nek lomo saiki mung cek melarat, tak jamin wong melarat kuwi gampang lomo. Mergo wedhus iku zakate kan per 40 itu 1. Hitung ngene ya. Nek 41 berarti 20 lho. Misale nek 100 swidak papa. Es gampangane per 100 iku berarti loro nek gamen. Berarti nek 1000. Pinten? 10. 20. Salah bae ndek 4000 wedhus. 20 ping 4 lho. 80. Akhirnya salah bae muni iki gak zakat pemerasan. Kok kalonge kakean. Mulane kula darani santri nek ben lomo mbek kiai ini saiki. Saiki misale ana santri melarat duwe cempe loro utawa dipitik jago loro, ku dijaluk kiai ini sitok oleh padahal 50%. Tapi nek di sapi loro oleh dijaluk sitok. Lho Mustofa mek kula lomo, ndek sepeda motor elek, tau tak guyoni, "Mus tak pek." Nggih Gus. Jajal misalnya duwe Fortuner, Pak Alphard. Ya, dekne duwe Alphard terus sampe duwe Kijang lah misalnya. Innova, tak jaluk Innovane mesti ra oleh. Padahal zaman melarat duwe pitik loro tak jaluk kabeh oleh. Padahal 100%. Zaman melarat tapi pitik loro aset. Ya itu tadi. Ketika 40 diambil 1 ketok sithik. 80 diambil 2 ketok sithik bareng 4000. Oh Allah tersinggung, nabine darani pemerasan. Jadi sakjane tersinggung Allah ora perkara salaba medhit. Dekne komentari hadza laisa bizakat wa inna ma huwa qarat. Iki ra zakat tapi pemerasan. Oh tersinggung pangeran. Salaba dicap dadi wong munafik. Imane ora ditampa ila yaumil qiyamah. Lan disebut wa minhum man ahada wa hala in atana min fadlihi la nasaddaqanna wa la nakunanna minas soalnya terus terus falamma atahum min fadlihi bakhilu bi wa tawallaw wa hum murid terus fa'aqabahum nifaqan fi qulubihim ila yaumi yalqawnahu. Pangeran ngecap munafike sak labau nganti ketemu pangeran. Berarti dia munafik ila yaumil padahal dia tobat. Lu perlu dicatat sak labau tobat. Tobat bareng Nabi direspon langit, Allah nurono ayat iku dene wedi tobat. Sowan Nabi katuri zakate. Oh Nabi kok gak gelem nampa. Jadi masyhur Nabi gak nampa sedekah sinten? Salah zakate salah. Sajane menangi tobat. Sampai ayatnya wa ma manahum antuk qabala minhum nafaqatuhum illa annahum kafaru billah wa bi rasuli wa la ya'tuna sholata illa wa hum kusala wa la yunfikuna illa wa hum dari gitu. Bareng Nabi ra nampa, Nabi suatu saat wafat. Abu Bakar disewani meneh. Salabah badhe zakat. Abu Bakar wong Rasulullah ra wani nampa, ya ra wani. Era Umar ya gak wani nampa. Mane medhit nek kepengin tobat saiki wong rong sugih. Mane kula seneng sedekah saiki mergo kula rong sugih. Wabot sedekah sugih. Harus saja ini sope tijarah 2,5%. Saat ini sope sekitar 6 juta lah. Kalau nanti ngitung ya, pokoknya ini sope tijaro itu 2 isruna miskolan, 20 apa? Miskol itu kalau digramkan itu sama dengan 84 gram. Itu kalau diuangkan sekitar 26 juta.
26 juta itu kalau 2% setengahnya sekitar 600.000, 620-an. Pinten? Nggih to nggih. Per 1 juta itu selawe aku. Nggih. 2/5 sak juta itu piro? Selawe aku. Tiap 1 juta kan zakatnya pinten? Nggih to nggih. 2% setengah 1 juta kan 25.000. Berarti tiap 10 juta 250. Berarti kalau 20 juta 500. Padahal saat nisab itu sekitar 26 juta. Nanti kalau hitung sekitar 620.000. Ya sekisarannya gitu. Karena emasnya itu 84 gram. Kalau 1 gramnya 400.000, 4 kali 6 kan harus 24 ya. Pokoknya sekitar 26. Ini 2 gitu. Pokoknya sekitar 26. Nah saya ini duitmu mau 26 juta. Ngetokno duit 600.000 kan enteng. Mereka 600.000 kok duit jajan, paling untuk HP Cino. Nak saiki duitmu 100 juta. 1 juta itu 4 nisab. Wis gawe 1 juta lah misalnya. 1 juta berarti 4 nisab. Berarti 600.000 kali 4 wis piro? 2,5 juta. Saiki nak sak miliar. 2,5 kali 10. Berarti 1 juta. Kowe didik sak miliar ngetokno 1 juta iku sabet. Wah iki kena tak nggo gawe konter anyar. Mergo duit modal, 1 juta duit modal. Lah nek 2 miliar 50 juta. Ah di bank tak zakat ora tak go ayo utawa tak go macam-macam pikiran. Utawa misalnya tak go bayari supir, bayari karyawan. Karena 2 miliar itu zakatnya sudah 50 juta. Sudah uang. Uang bisa dipakai modal. Malah eman. Atuk zaman 26 yuto zakatnya mau 600.000 kan kayak duit jajan. Sekarang kalau uangnya 10 miliar. Berarti bro, mau kan tiap 1 miliar itu Pinten? 2 juta setengah ya? 250 juta. 1 M ya? Buatan setiap 1 miliar berapa? 25 juta kan? Lah anak 10 miliar? 250 juta? Oh meriang kan? Mulanya ke dora zakat, perkaranya duitmu 10 miliar, paham ya? Jadi saya menduga Anda ada zakat, mergo uang Anda 10 miliar. Kan abot ngetokno piro? 250 juta. Wis kena go tuku Innova kan? Apa mergo melarat kira zakat? Aduh mergo melarat, dimakfu. Mulanya ke jogeman nyalano wong sugih gak zakat, luwe abot wong sugih. Mergo zakat itu terus ketok duit, ketok kharat. Lha iku pangeran. Mulane nak lomo saiki mung cek melarat. Sampai di desa miliar tak hukumi melarat, zaman akhir di desa miliar itu saya melarat. Maksudnya ya orang melarat banget tapi ya melarat. Nah bandingannya Soros kan cek melarat. Jadi ku pangeran. Jadi ono tobat ra ditampa iku ono. Niku tobate sinten? Salah. Mergo Allah dawuh fa'aqobahum nifaqan fi qulubihim ila yaumi yalqaunahu sampai ketemu pangeran. Sajane sahabat itu tobat. Nabi Sugeng itu tobat. Tapi ben Nabi ra ditampa. Ku Nabi seduka, pangeran yo tobat. Artine medhit iki iso ditobati. Mergo sahabat kepengin sedekah, kepengin zakat enak. Tapi cangkem elek ora iso ditobati. Mergo komentari Nabi ku pemerasan itu tersinggung. Allah tersinggung kekasihnya dikomentari. Oh, mana hati-hati, salah omong hati-hati. Melantar kitab Sulam Taufik, akeh wong salah omong dadi enom lebu nopo. Ini mau gue misalnya masalah faraid, lanang itu ya bodoh anak. Lu sendikan di zakat misu hadir unsa itu pangeran, kok usah mbok lawan. Pangeran ngendikan ya samina. Ora paham Allah, pokoke warisane wong lanang ku loro, wedok cita. Ora paham Allah, pokoke ngono. Kalau pun rokok ora paham, meskipun kowe janggal lho. Imam Soleh pun rokok. Imam Traweh Gusti kula ora usah ngono. Langsung mlebu ora usah mikir Gusti. Tenane mosok Imam Traweh. Pun rokok ora usah ngono. Engko kelompok liya sing tukang sunah Rasul. Gusti, kula niku paling promosi sunah Rasul, mosok mlebet. Ora usah ngono. Kon mlebu wis mlebu wae. Paham gitu, terus pokoknya sing semangat lah, mlebu rokok lagi sing semangat. Pokoknya samina. On rokok digawe rokok ya susah.
Mangsa mun dadi neraka aku seneng ya mboten. Neraka iku tak gawe nggo nyiksa wong sing wani aku. Piye-piye khase wani iku bantah. Khase wani iku bantah. Khase nurut iku ora bantah. Saiki ning dunya wis ora nurut, mosok ning akhirat apa gak? Wis nurut ae, wis kon mlebu wis. Bismillahirrahmanirrahim. Wate nerakane mriyang, wacana napa? Bismillahirrahmanirrahim wa barik lana fi barzakina. Wakina. Oh, tetep sungkan nerakane sesuk sungkan. Nek neraka kan pakanane wit zakum misale. Kon mangan, mangan. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik. Wah, nerakane mikir dah. Sesuk nangis Gusti ini mboten pantes niki mlebu napa? Akhirnya mlebu napa? Ada bengak-bengok, muni wadah-waduh, malah neraka semangat. Duh pangeran ora nyebut pangeran, malah nyebut ora pantes wis suwarga. Nek kula gadah kitab kata di antarane wonten sanad ada orang di neraka sudah ribuan tahun, dia tetap wiridan ya Hanan, ya Manan, ya Hanan, ya Mahidat sing akeh welase, dat akeh paringi. Jibril diutus pangeran, Jibril kawulaku iku sapa? Jibril goleki ora ora. Akhire mbek Allah dituduhno, "Wa fi qari jahannam, fi makani kadza wa kadza." Dene ku ning gone telenge neraka, manggone kecepit ning kene. Ewa semono ora tau ngeluh, tetep wiridan ya Hanan. Ya. Bareng kita ketemu Jibril takok, "Lho kowe mlebu neraka kok ejek wiridan ya Hanan ya Manan?" Jawabe tenang. Ya masa aku mlebu neraka hubungane apa mbek apa? Allah tetep Manan, Allah tetep Hanan. Allah udah sing akeh welase, tetep ora ono ndak welas kaya Allah. Dene Allah ditimbali ning swarga ditakoki, kowe kok isih wiridan ya Hanan ya Manan? Wa halil Hanan illa anta, wa halil Manan illa anta. Sedat sing akeh welase nggih namung jenengan. Ya sudah akhirnya masuk swarga. Ya logikane gampang, sampai muni waduh-waduh iku nyeluk sapa? Itu kan kalimat yang enggak jelas duntrungannya. Lah tapi kene nek muni ya Hanan ya Manan kan jelas nyeluk pangeran dan pangeran tetap pangerane dunya lan akhirat. Sebab saudara itu akhirat semuanya selesai, tidak bisa pangeran tetap Rabbul dunya wa Rabbul akhirat. Dan Allah punya sifat yang tidak bisa dihanguskan akhirat, yaitu Allah di sifat yaf'alu ma yasha. Ora iso Allah mbok warai, ini sudah akhirat Gusti. Aturannya adalah semua keputusan final, enggak boleh peninjauan ulang. Lha bangkune Allah MA di sidang none MK tapi ono peninjauan pangeran coba warai, ini sudah tidak boleh ada peninjauan ulang karena semuanya sudah final. Ora iso Allah tetap ya falu ma yasha. Mane ahli sunnah iku ya fleksibel. Ya ana wong mlebu neraka dilebokno nang ning swarga. Ya terserah pangeran. Cuma ora usah bakas ana ning swarga dilebokno neraka. Kok kowe ra siap. Ya ora usah bayangno sing elek iku. Tapi nek neraka dilebokno swarga kathah. Mergo KTP-ne KTP swarga. Cuma nakal akhirnya di penjara teng. Tapi jenenge penjara kan mesti metu. Paham ya? Sampeyan kudu yakin enul yakin nak pangeran tetep ya falu. Mayasya. Mulane pangeran ke iha. Allah yo cerita ning neraka khalidina fiha, tapi Allah ngendikan khalidina fiha itu sebenarnya faminhum syaqiyyu wa sa'id. Fa ammal ladzina syaqu fa finnari lahum fiha zafiru wa sa'id. Khalidina fiha ma damatis samawati wal ardu tawon istisna illa ma syaa rabb. Wong ning neraka selawase lawas. Iki ana istisna madamatis samawati wal ardu illa ma syaa rabb. Ya pangeran tuh kayak istisna ning neraka selawase lawas kecuali apa wis ngersa. Tapi kira usah bayangno sing wis mansus, misale wong kafir deles tetep kafir nganti mati. Kita kudu yakin ning neraka selawase. Mergo iku mansus. Mansus shorihan fil Quran eksplisit nek dene finari khalidina. Nak kita itu mukmin, masih ana wong liya darani kita kafir, kita tetep mukmin. Sing darani kita kafir ora pangeran, enteng yo. Kowe darani kafir susah pisan ki yo goblok. Darani kafir menungso kok. Aku sering dijak debat yang sing ekstrem. Tapi perilaku mereka itu kafir, Pak. Orang kafir enggak diampuni dosanya. Ya malah bener ana sing ngomong kowe. Cara kowe pangeran ngomong ngono dadi pikiranku, kira pangeran ae. Wis sak muni-munimu ae. Menang deh. Kowe kira pangeran ae sak muni-munimu. Iso wae kowe ngukumi aku kafir, cara pangeran kowe sing kafir, sing rasa wong padha ora.
Padha mlebu swarga pantes aku ngapal Quran ge ora. Ora ono critane wong ning atine ana Quran, neraka doyan wis nase Kanjeng Nabi. Fa inal wa la yu'adzibu qalban wa al-Quran. Jadi dihukumi manusia tenang ae ora pangeran kok mlebu ati. Nggih ora pangeran kok mlebu ati. Jadi masih yo kita yakin swarga iku selawase neraka selawase tetep anut istilah pangeran teng Quran ana istisna illa masya Famin hum syaqi wa sa'id fa amal ladina syaqu fa finna lahum fiha zafiru wa syahid khalidina fiha ma damatis samawati wal ardu wa istisna illa ma syaa kecuali sebatas Allah ngersani. Ya wis tau ngersani ya wis. Nah, meskipun kita tidak berani ngomentari wong kafir ada kemungkinan masuk swarga mergo mansus mlebune neraka wong kafir khalidina fiha iku mansus jelas ning Quran. Tapi nek wong mukmin kan mansuse malah mesti mlebu swarga. Meskipun akhirnya sebagian itu wow kon ning neraka sih. Asal ke semangat mlebu tanpa bantah insyaallah. Pokoke syaratnya mau nggih nek mlebu sing napa? Semangat. Oke wis siap semangat ya. Oh, tak seperti itu. Ah cepet kan. Tapi aja ngejak aku. Wah, anggap lari pagi to. Aku derek Gus ora. Mau kan harus. Gue dhewe wae. Paham ya? Jadi pokoknya sing semangat ini jelas. Jadi sampean nak agak percaya delok teng kitab Hilyat Ihya di antara rahmate Allah teng wong sing teng neraka niku nggih kan teng swarga bareng ditakoki Allah kowe nek neraka enak cung mboten Gusti repot lara kabeh tapi kene donya sering nyulayani aku nggih Gusti ya wis saiki balik nang neraka melayu deh melayu marang neraka mboten melayu mirip lho cung kok kenapa kok cepet-cepet kula teng donya mun kapok bantah jenengan maka tidak saya ulang lagi bantah jenengan teng mriki pangeran harus dilebokno swarga. Itu satu-satunya riwayat. Jadi kita punya riwayat itu. Kecuali sampean ada kemungkinan lain betul orang ono rawan nih orang ono sanate, ono sanate risiko. Tapi kita rasial loh teman. Jadi paham ya dari kudu yakin ya. Pangeran itu Rabbud dunya wa Rabbul. Ya, jadi tengah akhirat lah Allah tetap duwe hak yaf'alu ma yasha. Pokoknya ning akhirat terus amal sudah tutup semua karena sudah di akhirat. Memang orang setelah su'ul khotimah itu tidak bisa ditolong, itu kafir yang seolah lagi yang asal dia mukmin. Mukmin itu ya mukmin amanah billah wal yaumil akhir. Ya mukmin itu ya mukmin. Kemudian dosa besar itu tidak bisa menjadikan orang itu menjadi kafir. Jelas Nabi ngintikan mangkola la ilaha illallah dakhalal jannah. Sahabat dia tanya wa in zana wa in saraka meskipun pernah punya masa lalu pernah zina pernah maling Nabi wa in zana wa in saraka karena zina dan maling itu tidak menjadikan orang tetap ya ono hisabe tapi tidak menjadi ana wong zina wong maling dadi kafir. Wah berarti syaratnya Islam itu kudu ora tau zina fil mati ku zina. Berarti wong kafir sing kadung tau zina ora oleh masuk Islam, Gus kadung tahu zina yo kacau kabeh. Meskipun kok yo ana hisab. Di semua dosa itu ada apa? Kecuali diampuni Allah. Lagi-lagi kecuali Allah ya fa'alu ma yasha. Wa salaba sing khusyuke ngono suul khotimah. Sayyidina Umar sing tahu wani Kanjeng Nabi husnul khotimah. Khalid bin Walid pembunuh sejati. Dene sing mateni para sahabat ning perang Uhud. Malah husnul khotimah jadi panglima perang sing nggawa izzatil Islam wal muslim. Salabah tukang ning masjid gak tahu pot jamaah. Malah jadi suul. Mulane ora usah dewa-dewano, wis pokoke jamaah ning masjid apik ya apik, ora usah mbok dewa-dewano wis biasa ae. Wae jamaah-jamaah anak aras-arasen wis kadang-kadang ora piye ora berdoain. Cuma anak kadang-kadang ya sering, kadang-kadang kok sering. Kadang-kadang kok sering yo aneh kadang-kadang kok. Tapi nek terlalu semangat kok dadekno jamaah berdoain yo keliru. Ora berdoain kok mbok berdono. Nang hadis sahih ana wong ya Rasulullah kula niku tiyang sing gadah wedhus teng hutan.
Wah niku senengane kula ngurusi wedhus. Nabi ngendikane ya masuk kowe dhewean pas ngurmat wedhus meneng Tegal ya ana adzan sing buanter. Ben jin-jin setan pinggir mlayu kabeh. Ya kon maksudnya kon salat dhewean cukup adzan. Ya ora Nabi maksud. Oh, waya salat kudu mulai ya ora Nabi ngendikan ya ora suwe adzan ning kono. Nabi itu gampang. Tapi kan adzan tetap. Mulane dhewean lah kesunatan apa? Dan malah Nabi guyon kok setan jin sing krungu suara muadzin iku mlayu kabeh. Kemudian suarane elek tambah mlayu. Cara kula adzan kesunatane suara elek iku potensi setan mlayu itu tinggi. Terus potensi sing turu yo tangi, suara apik. Suara apik malah marahi. Liyan teng desa kula iku ana wong adzane elek ra karuan. Niku badhe dipecat kok tenang, jalu iku sing mari wong tangi ya. Dadi wong krungu mesti mangkel. Dadi wong kaya ngantuk wis langsung elek tenan suara. Ya sajane normale kesunatane adzan sing suara apik, tapi nek wong elek-elek ini suarane apik kan malah ngantuk. Saiki jual ae ben sing suarane elek ben sing ngantuk. Wes repot tenan saiki. Jadi Nabi biasa mawon nggih. Artine piye-piye jamaah niku nggih nabung ulama darani ono sing darani fardhu kifayah, ono sing darani sunat muakkadah. Nah cara Fathul Qorib ku sunat muakkadah. Nah cara umum ulama darani fardhu kifayah. Fardhu kifayah kira ono sing wis nglakoni ya sakoto anil bagi. Liyane wis cukup. Enggak, misalnya wong jamaah kabeh, polisi jamaah, sing ngurusi medis jamaah, sing ngurusi ning ICU jamaah, bareng oksigen entek, lagi jamaah. Balik wis mati yo. Ngoperasi pasien tong jamaah moro masjid sunah Rasul, bariku balik. Loh kok mati kan tadi? Tiga jamaah kok mati kan tadi akan kena. Lah wong kudu ngaji ya jamaah iku sunat tapi ora usah berlebihan. Wong sing ana tugas luwih penting ya ora usah jamaah. Termasuk hormat pasien, hormat wong tuwa. Di fikih itu ada babun min adzharil Jumat. Jumat sing wajib ana uzure, termasuk hormat wong loro uzure Jumat menawa wong operasi. Operasi tinggal jamaah. Pasien wis di oksigen tinggal. Wong karwan ning ICU wis klerak-klerak tinggal jamaah. Balik ya terus lho. Mati kabeh. Enak. Jadi sekunane kuno ya ana ilmu, lane al ulama warasatul anbiya. Dadi sing warise nabi ya ulama, mergo ulama sing maca akeh. Hadis jamaah diwaca, hadis ra jamaah diwaca, macam-macam. Lan ana salat khauf. Salat khauf iku salat sing separo makmum nabi, separo kon ngungkuri nabi. Mergo njaga nek nabi diserang. Nunjukno nak kabeh rasional. Ya padha saiki ora ana musuh, tapi mungkin dokter nunggoni pasien, polisi jaga keamanan, tentara. Lah nak nuruti. Misale ki anut, oh ini paham anut Wahabi, Wahabi ning Mekah. Malah ning Mekah para meneh. Imame do salat, askare do gelantungan ning Ka'bah ra salat, mau ita itu ngalor ngidul. Ora kok salat pisan, sunah Rasul salat. Saiki nak pas do jamaah ning Mekah, askare melok jamaah to. Ora. Pokoknya senumpang Joko Hajar Aswad mloka mlaku ita itu ngalor itu. Orang kadang yang mikir piye ra jamaah. Lah iya sing mbokno tuh Mekah dhewe nyatane profesional askar jaga Ka'bah yo. Ora jamaah. Mbok jamaah iki ra roh. Pokoke pas iku ya semoga mlaku tok, nggo pentung ngalor ngidul. Wis kunane kuno agama ya ngono iku, semacam-macam. Yen pas salat khauf Nabi nggih. Wis pokoke nek sunat nggih sunat, nek fardhu kifayah nggih fardhu kifayah. Cukup fardhu kifayah dadi fardhu napa? Allah bolak-balik imami jenazah teng daerah kula. Salat pertama diimami, nek kula sering untuk bagian salat terakhir diimami terus kadang. Wes bar wis sak mulake kon salat kabeh. Mereka agar ana sing lakoni nggih mencekap, ora usah berlebihan. Pokoke agar fa'ala wahidun minhum atau min ahli kifayah ya saqata anil bagi. Jadi fardhu kifayah kira ono sing nglakoni ya wis sakoto anil bagi. Kaya nantokno hilal Ramadan, sono sing delok kok roh, liyane ra usah delok, cukup kabeh apik. Delok. Sok alim jebule timo delok TV.
Seramu itu. Ini biasa mawon. Pokoknya sing ra wajib, ya ra wajib ila yaumil ya. Karena hukum ini sudah tidak mungkin rubah. Rasulullah pun kabundut, pun wafat lah, pun intakola ila rafiqil ala. Bahasa sopan itu sudah intakola ila rafiqil ala. Ketika Nabi sudah ketemu pangeran, itu al yauma akmaltu lakum dinakum. Agama ini sudah sempurna. Yang enggak wajib ya enggak wajib ila yaumil. Meskipun kita sepakat itu fardu kifayah dan fadilahnya luar biasa. Tapi kira saudara di berdoain, ya, karena tadi berdoain ini jogo nyawa mbek akal, termasuk dokter itu tugasnya jogo. Jadi sing operasi, ya monggo terus operasi, cukup operasi, ono adzan terus leren, baru masjid, sunat tahiyat masjid jamaah, bariku balik pas ini. Oh, malah bangga, mati syahid. Mati ini pasti tinggal apa? Jamaah. Wah, orang syahid apa? Kira-kira malah jamu pangeran, uang kok goblok ngono. Ya, riyen contoh gampang salat khauf. Wa idza kunta fihim fa aqamta lahumus sholata faltaqum ta'ifatum minhum ma'aka wal ya'khudhu aslihatahum fa idza sajadu falyakunu min waraikum. Tapi nak pas sujud, itu malah ada sahabat yang enggak boleh sujud. Dan harus siaga satu melihat ke arah musuh. Fa idza sajadu falyakunu min waraikum. Terus wal ta'ti ta'ifatun ukhra lam yusallu falyusallu ma'aka wal ya'khudhu khitrahum wa aslihatahum. Karena sahabat itu sangat ingin makmum Rasulullah, yang sudah makmum rakaat ula harus bubar kon salat farid meneruskan sendiri. Yang tadi rong rasane makmum Nabi kon maju jadi makmum, tapi salatnya mau sak rakaat. Yang jamaah yang lainnya disuruh munfarid atau fikih mufaraqah. Mergo akhirnya kok nyelip Nabi. Jadi oleh salat nyelip imam kondisi darurat itu oleh. Dari sak rakaat makmum Nabi terus niat mufaraqah, terus Nabi diselip. Selesai terus jogo Kanjeng Nabi. Mergo nak kira jogo kuwatire Nabi diserang. Mulane faida sajadu falyakunu biwaroi. Wal ta'ti ta'ifatun ukhra lam yusallu falyusallu ma'aka wal ya'khudhu khitrahu wasiyatan. Dewe pangeran waddal ladzina kafaru law tadkhuluna an aslihatikum wa amtiatikum fayamiluna 'alaikum mailatan wahidah. Orang kafir itu sangat ingin wong Islam itu salat bareng, jamaah bareng. Mergo nak salat bareng, jamaah bareng iso diserang serentak. Makane kira usah jamaah bareng, ana sing ngadepi musuh. Lah saiki musuh iku ora ono. Tetap jamaah itu penting. Tapi kan tujuannya ben nyawa selamat. Lah saiki nak dokter operasi. Nak jamaah. Tak cilik turu ning gone dhuwur, ibuke jamaah, mulai jeblok. Alhamdulillah demi jamaah dong kejeblok. Ora ono. Yo, tadi kudu ro, tadi ngaji yo ngaji, ya jamaah yo penting, tapi ya kabeh ono. Tapi aja terus kok kowe terus muni kadang-kadang ning prakteke blas, magrib tok wis. Musala desa selangganan paling rame niku magrib. Ya nek magrib mau loro telu dhuwur iku blas. Padahal musala mati nak dhuwur kathah. Oh, kathah banget. Mati pendak apa? Pendak apa? Saake salat dhuwur. Masih pelek kok salat dhuwur. Rata-rata mati dhuwur ya. Paling populer salat niku magrib. Ngomong sing ra salat biasanya nak magrib. Salatnya mangkat. Bojone salat Id. Sing ra poso lawe salat. Oh, nasib paling apik salat Id. Oh, jos tenan iki. Wong fasik, wong tatonan ora salat berangkat kabeh. Jos tenan. Nglakoni kesunatan kabeh nganggo minyak pokoke sempurna. Jadi salat sunat sing perlakuan istimewa itu. Kalau sering dah salat itu. Ya gara-gara itu, sing nyelati wis akeh. Ya mun kiai ini. Kalau nanti ra salat ping kali ngeling lojok kiai. Aku Gus kan salat. Apa sing ra salat sudah salat kok. Ada ngomah wae aku. Sesuk ra mentolo bareng wis komat kula salat teng Guripol. Kok salat Gus? Lah wis ra salat kok ngarep. Sing biasa kerja teng luar-luar. Kok salat kok ngarep? Biasa ra salat Gus, mumpung salat bagi tenanan. Wah, repot. Iku nek orang fikih fanatik salate rasa go dhisikno sunat ngalahno. Jadi kenane ada kasus di Rembang. Ada orang itu bikin aliran fikih murni.
Jadi gak nganakno traweh. Mergo traweh iku sunat. Jadi sing traweh dipidatoni. Bapak-bapak, ibu-ibu, apa di antara kalian ada yang dulu lama enggak sholat? Nggih, Pak. Nggih. Monggo sakniki mboten sholat traweh tapi kodok sholat wajib. Mergi jenengan nglakoni sunat traweh nggo ditampi pangeran, nggo jadi tanggungan wajib. Jadi yang kedua itu udah nih mimpin sholat kodok. Ulama nentang yurawani masuk akal. Orang nentang mesti bubar aku dikandani ngono cara jenengan putikus. Ya enteni 3 dina nek cek mlaku ya hebat keramat berarti itu. 2 dina bubar dagep traweh aneh. Tapi sebetulnya secara fikih benar, memang orang enggak boleh melakukan kesunatan padahal banyak sing punya utang apa? Wajib. Ngene ning dunya ku ya angel tenan. Kowe mau debat perkara traweh 8 ambek yo 20. Kowe iku berarti malah ora pati ngalim, mestine perdebatan wajib mbek sunat sih. Ayo orang-orang yang puluhan tahun yang lalu enggak sholat, kemudian sekarang sholat. Menurut Anda wajib qodok atau wajib traweh? Wajib qodok kan? Boleh enggak melakukan sunat padahal wajib belum? Harus mendahulukan. Lumayan, 20 rakaat itu segenteni pirang sholat. Jadi imamnya tak cukup, tak gosok. Itu ya alim tapi separuh. Sholat tarawih 2 rakaat salam. Lah nek qodhoke maghrib piye? Iku sing bejo subuh. Lah nek zuhur kurang, nak maghrib. Ya iya misalnya diniati qodhok nak maghrib piye tarawih mau maca dene 2 4 rakaat sing bejo zuhur, 2 rakaat sing bejo subuh. Maghrib ora keduman. Iya. Bagian kan? Masa qodhoke maghrib disolati 2 rakaat. Secara kula saran kula guys biasa ya tarawih cuma disarankan selama ini bapak kula nggih fatwane nggih orang yang lama ndak meninggalkan sholat itu pokoknya tiap sholat disuruh 2 kali. Subuh ya 2 kali, zuhur 2 kali. Misalnya merasa 10 tahun ya lakukan itu 10 tahun itu gak masyakoh. Kalau sehat sekali ya 2 kali. Berarti setiap satu sholat 3 kali. Dan boleh sholat setelah subuh karena ini ada sebab muqaddim, sebab mutakot. Yang enggak boleh sholat setelah subuh itu kan tanpa sebab. Disebut naflul mutlak. Tapi kalau ada sebab misalnya orang mati atau apa, qodho itu boleh. Jadi bar asar, bar subuh itu enggak boleh sholat itu kalau sunat mutlakoh. Ya tapi kalau untuk sholat jenazah atau sholat yang ada sebab kados qodho niku napa Bu? Cara kula nggih ngoten aneh-aneh. Tapi yo masuk akal. Di kata sempurna tapi mau sedina tok. Hari kedua kontroversi terus tutup. Apa? Terus sing gerakan kula menawa ya cek urip. Wong ora keramat aneh-aneh. Ora awet, wong ora keramat itu ora awet. Tapi ya secara hukum itu benar. Kita memang harus menyarankan kalau kultum atau apa ya dieling lah. Aja traweh tok semangat tapi ngodo ini salat fardu mboten apa semangat. Wa ma anta bihadil ummi an dalalatihim wa idza waqa'al qaul. Wa idza waqa'ala nalikane tumiba apa al qaulu apa titah pengucapan alaihim ing atase kufar. Hakka tegese dadi nyata apa adab siksa. Ayan jila ing turun apa adab bihim kelawan kufar fi jumlatil kufar ing dalam pira-pira golongane wong kafir. Soban awes wae ana adab iki dawuh Allah ning akhir kiamat ning akhir dunya. Soban ning akhir dunya iku akhrajna mongko ngetono ingsun lahum kedhe wong akeh dabatan ing siji kewan rumangkang minal ardi sanging bumi. Somben di antara alamat kiamat niku somben ana kewan sing metu saka bumi sing iso ngomong tukal limu. Kang iso ngomongi apa dabah hum ing anas tukal limu. Tegese ngomongi apa dabah al maujidina ing prokrom sing maujud sing wujud saat iku khina furuji nalikane metune dabah. Takbil arabiyati lan bahasa Arab. Takulu ngucap apa dabah lahum maring kufar atau lahum maring al maujudin. Min jumlati kalamiha iku setengah saking jumlah atau bagian dari sing diomongno dabah annasa ing kita iku ngene innan nasa sak temene manusa kufar Makkah wa ala qiraati Fatih Hamzati annalan ing atase anna sanging kita innan nasa kufar Makkah tegese sak temene kafir Makkah wala qiraati Fatih Hamzati annalan ing atase qiraah sing maca hamzah annati sebagian qiraah kita no akhrasna lahum dabatam minal ardi tukallimuhum annan nasa qiraah kita annan nasa nah sebagian qiraah napa innan nasa lah nek kita anut qiraah sing annan nasa
Tukot daru dan kira-kira nopo alba ubak ba'da tukalimhum sausi lafat tukalimhum berarti akhrajna lahum dabatam minal ardi tukalimhum ai bi annan nasa nggih mergo ora mungkin ana anak kok sedurunge ora ana huruf ya dadi nak tukalimhum bi annan nasa ana bak sing muqaddar ana bak sing napa muqaddar tukot daru dan kira-kira nopo alba ubak ba'da tukalimhum sausi lafat tukalimhum kanu ana sapa nas bi ayatina lan pira ayat kita la yuqinu ora padha iman sapa wong akeh la yuqinu nek ora iman sapa wong akeh bil Qur'an iklan Qur'an al mustamili kang mengku alal ba'si ing atase tangi sang kubur wal hisabil hisab wal iqabil lan siksa. Terus ngaten ngendikane kanjeng Nabi teng hadis dabah mriki sing jengken metu niku ontane Nabi saleh sing disembelih kuda. Dados Nabi Solan gadah mukjizat unta sing metu saking watu. Terus unta niki disembelih kalian kaum Samud. Ya fa'aqarun naqata wa atau an amri napa nah ngene justru napa sebutine niku fa'aqaru ha fatam tama alim rabbum bidam bihim wasambaha. Naqata wa subha terus fakat dabuhu fa'aqaru wa fatam tama alim rabbum bidam bihim wasambaha. Lah ontane Nabi Saleh sing riyen disembelih kudar niku pokoke balane kaum Samud niku jengben medal kubailasa. Terus onto niki saged ngomong ngomentari na annanna sakanu bi ayatina lain. Ngatus ngaten iki nggih samina wa atona. Sekira paham lah piye carane onto ngomong rusukne padha wae. Manusa iku goblok. Nek ana crita srengenge metu ka kulon piye carane srengenge kok metu kulon. Lho Mas yo saiki metu ka wetan kok ya ora ora carane blok goblok. Apa saiki menu lha padha. Saiki kewan omong piye carane? Lho Mas yo kewan saiki bungok-bungok ala kewan kowe ya ora roh. Cara. Engko padha ora roh kok protes. Wong udah gaya tok. Piye carane? Kewan kok iso omongan bahasa Arab. Lah saiki Mas yo saiki kewan bengak-bengok kowe roh carane gawe kewan bengak-bengok. Roh to. Padha ora roh ini. Lah nek padha ora roh mau nyekseni innallaha ala kulli syai'in. Zaman kewan normal ora iso omong kowe ora iso gawe, sing iso omong kowe ora iso. Lho padha ora iso gawe nek kok sing sitok protes sing sitok ora. Iku saking gobloke wong tak saking kafire wong. Yo gablok campur kafir. Lah kita iku alhamdulillah dicek pinter. Yaiku mergo muni samina kadani pangeran. Soben kewan iso omong, nggih Gusti kula percados. Soben kewan mlebu neraka, nggih percados. Terus wong muni percaya wae pokoke samina. Nak menawa barokah percados iku pangeran Haru dilebokno. Tapi nak kowe tenane Gus, kandhane ra ngandel wong apa. Pokoke samina wato. Sepanjang ngoten. Gorian sahabat itu pernah ada khitab, menurut sahabat enggak rasional, protes. Bismillahirrahmanirrahim, ma fis samawati wa ma fil ardi wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibkum billah. Dosa iku cek mbok omongno cek ora, senajan to dosa mok gumrenjet ning ati wis dihisab. Akhirnya sahabat protes, ya Rasulullah, kita ini disuruh perang biasa, disuruh jihad biasa, tapi kalau di ayat ini berat sekali, masa gemerjete hati sudah ada bisa. Nabi duka, pokoke kulo samina wa ta'na. Wis kowe ora paham lah pokoke muni samina. Akhirnya terus niku. Terus kalau muni samina wa ta'na gufronaka tak terusin robbana wa ilaikal masih. Bareng wis nurut muni samina wa ta'na, Allah memberi keringanan la yukallifu wa nafsan illa wus'aha. Saiki sampean tak takoki, kira-kira mlebu neraka sampean kuat ta ora? Ora kuat. Mestine Allah ora bakal nglebokno kawulane ning gone barang sing ora kuat. Mulane muni samina wa ta'na. Allah pirsa nek kita ora kuat mlebu neraka. Ya ora kuat nampa perintahe sing abot-abot. Tapi gara-gara kowe protes, ini ndak rasional Gusti. Lah itu mari pangeran tersinggung. Pangeran kok takoki. Jadi misalnya kula ngutus, "Khen, musala iki angkat." Terus Ruhin muni ngene, "Wah, ini enggak rasional, Gus. Musala kon ngangkat." Berarti bantah. "Oh, aku butuh roh kepen roh Ruhin nurut." Pokoke diangkat. Nah, engko nek Ruhin wis ngangkat aku ya roh nek ora kuat. Butuhku mau kepen roh kowe iku nurut. Jadi pangeran itu kadang ngutus mau butuhe kepen roh nak wong iku nurut. Ora penting ge kuat ora penting. Salatem mosok bener. Wis saiki salat iku nyembah pangeran apa kepen mlebu swarga ya tak takon. Ayo kowe nyembah pangeran apa mlebu swarga? Nah berarti gak nyembah pangeran kan kompensasi kan. Golek kompensasi kaya
Kayak BLT ngono iku kan boleh. Jare nyembah pangeran. Nyembah pangeran kok kepengen sholat. Ya, tapi pokoknya kan sholat ya sholat. Sembah pokoknya ora paham mesti tampa Allah ora ya Allah ben kok pokoknya kan sholat ya. Sholat. Wis ora usah mikir macam-macam. Mulane kan muni napa ya hafayu fi lima yasa wa yatiku mayasa wa ala kulli syai'in terus aman rasul bima unsila ilaihi rabbil mukminin pokoke iman kullun amana sak teruse terus rasul wa qaulu sami'na wa ata'na wae Gusti mun sami'na wa ata'na gufronaka wae sepurane sing kathah Gusti nak salah sementing kula sami'na wa ata'na tapi nak salah nggih sepuro ngono ae pokoke ketokon pangeran nggih Gusti tapi nak salah sepuro lho ngono nggih perjanjian wis. Terus akhirnya pangeran Heru terus dibatal la yukallifu wa nafsan illa wus'aha. Jadi sebetulnya kalau kita samina wa ata'na itu apa pirsa kalau kita ini tidak mampu mlebu neraka itu kita tidak mampu, gak kuat. Lah barokah ra kuat insyaallah diwelasi pangeran. Rabbana la tu'akhidna in nasina wa akhtana. Rabbana wa la tahmil 'alaina isran kama hamaltahu 'alal ladzina min qablina. Terus Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bihi. Janganlah kita dikasih beban yang kita tidak kuat. Perintah Allah kowe nglakoni kabeh ora kuat, kowe mlebu neraka. Ya. Jadi sekontu wa'fu anna wa filana warhamna. Ya ampun itu filsafatnya kita ngaji seperti itu. Saiki sing ngaji ngene ku darani bid'ah. Sing ora roh maknane dienggo kegiatan, padha dene. Nah, jadi itu filsafat ngaji yang luar biasa. Nabi itu begitu bangga untuk hadiah akhir surat Baqarah. Ya dawuh Kanjeng Nabi, kabeh nabi ku ora ngarang untuk hadiah kaya aku. Yang itu nabi ku akhire surat napa? Itu hadiah sangka Allah. Iku wong urung salah tapi wis digawe carane solusi nak suatu saat salah. Iku Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Jadi kok coba waca pas tahlil tok, nak sing penting mbok waca pas tahajud. Malah tahajud ora maca, nak tahlilan. Nak tahlilan bebo nangis pas tahajud malah ra nangis. Lu ketok nak amale ku riya aneh-aneh wae. Wis biasa ae, iku rasa berlebihan gitu. Terus iku kalimat thayyibah sing diajarno para ulama, maca ideale tentu pas tahajud. Tapi nek ana maca pas kumpul-kumpul ya asal mawon. Maca kalimat thayyibah ora oleh. Tapi nek berlebihan ya ora oleh. Bisa berlebihan itu ora oleh. Orang sering diundang tiang, Gus bapak kula mati Gus. Kula suwun rawuh acara atakoh somatia. Lah maca kula ping pira? 1.000. Waduh. 1.000 dapat ning bak isine jagung. Tak delok canom-nom wis krawu isor. Yakin gak sito-sito sak krawuan. Aduh cepet bang. Anake nangis pancen iku bapake. Sing wong liya. Lho mboten teko. Gak teko, bapakmu kok penyelamat aku, waca dhewe. Masalahnya apa? Bid'ah ya ora perkara bid'ah, sing kowe kurang ajar, sing kepen selamat bapakmu kok anake ngongkon wong liya. Aku teko, tapi syaratnya wong awam-awam sing macakno bapakmu, sampeyan nek bapake mati kayak kudu teko. Oleh maca ya mbok jiwai kok pas bapak mati. Mboten saged ora, lha mulane waca dhewe. Lho kula eling bapak kula niku gak ada bapak namanya Mbah Nur Samrin wasiat nak kabundut kon macakno kulhu ping 4000. Niku bapak ngutus kula, bapak adik-adik kula dulur kula. Ya alasane bapak ngoten. Wong liya maca ora dijiwahi lek ora bapake ora mbake. Mandi yo diwaca anak-anake dhewe. Memang seperti itu dalam agama. Jadi kalau ada mayit mati, mestinya orang paling nyolati jadi imam itu anaknya. Misalnya bapak wafat, itu paling berhak jadi imam itu saya kalau dalam aturan fikih. Mergo aulan nasi bisyafaqah, orang paling sayang bapaknya tentu anaknya. Makanya kula niku pas bapak wafat itu ada gelombang makmum yang saya imami. Meskipun sebagian diimami mas saya sarang, tapi sebagian itu saya imami. Karena memang aturannya fikih seperti itu. Jadi kalau bapakmu mati, kalau kamu iso ngimami, ora kudu mati bener, pokoknya sementing kowe iso salat, asal jangan rukuk sujud lah kowe ngerti. Itu tetap paling berhak itu atau aulan nasi bil imamah ibnuhu. Jadi yang paling berhak itu anaknya. Karena itu yang disebut hadis awaladin sholihin yatuna.
Kita ini salah kaprah, malah anak yang ngalor ngidul, kon ngimami kiai anak yang ngalor, monggo ngalor ngidul gak jelas. Itu salah kaprah. Lah nek ngrasa gak pinter, ya kon ngimami kiai tapi kowe oleh makmum tenanan. Rata-rata ora, anggere anak ngomong ngalor ngidul. Piye pathoke wis? Baru kok takok. Piye wis jero ta urung? Jero ta ora iku ora ndongakno bapakmu blok. Lah kula sering ngoten niku, bilang jenazah mau kok dinani mami anake ngono, gak gelem. Yo, dereng salat. Lah kowe anake ra nyolati ngalor ngidul takok jero takok patok. Nak kabeh mati persiapan sing aneh-aneh. Ribet ngono. Ya wis derek salat, awas kena amine ra tenanan. Aku mergo tak jelas ra tenanan tak omong ngono. Ngaku ra anake om. Wedi tenan. Pentingnya wong alim ngoten iso gertak. Tak jamin aku ora tenanan. Kowe anake ra tenanan ngalor. Wis ora tak kok ngono. Wis jero turu. Patoke wis turu ribet. Mau terakhir, mau kulitnya semangat turu. Aduh, semangat bareng. Anake kandung lho sing ngene. Mriki sami. Itu tidak boleh. Minimal pernah serius ngelatih wong tuane. Mergo al-mansus wa qurrabbirhamhuma kama rabbayani. Yang kena perintah pertama mendoakan orang tua itu anak. Jadi doa pada orang tua itu perintah Quran wa qurrabbirhamhuma kama rabbayani saghira. Anishkurli waliwa gitu. Terus Nabi menyebut pertama yang mansus fil hadis idza mata ibnu adam in qata amalu illa min salatin shadaqatin jariyatin au ilmin aw waladin sholihin yad'u lahu. Jadi tetap anak. Saya ini salah kaprah. Saya ini malah orang berdebat. Ini masih anak, mungkin kalau suruh nak bapakmu mati, kok ngaturi kiai kon dulu, kau ngaminimu sing tenanan, iku mono bapakmu. Malah kiai ini kon tenanan, kiai ini tenang aja, orang anak era bukan. Ya ono sing ibu nangis, itu kalau rapati percaya, aneh-aneh wae. Wah ini bisa ada pulau sama mati rugen, mulai iso nangis, iso mati. Nangis ki urung tahu seneng ning donya Gusti mosok. Paham ya, dados wong kudu anut. Jadi kalau pas bapak wafat niku di antara gelombang makmumin itu saya di antaranya pernah saya imam. Meskipun kalau lebih sering makmum, kalau pas masa saya imami ya saya jadi makmum, tapi pulang imami juga. Karena tadi macam dari ulama fikih ada orang tua mati, itu aulan nasi bil imamah itu ibnu. Pertama yang paling berhak itu anaknya, karena sing asfaqun nas dianggap sing paling welas. Yung jenenge anak. Sayyidah Fatimah pas Rasulullah wafat niku nyuwun sewu, sahabat itu yo menungso. Bareng Nabi teng liang lahat itu Anas bin Malik. Anas itu daleme Nabi niku nggih nyuwun sewu nggih mendem, maksudnya ya mendem lah. Fatimah tahu kok. Barang Anas mulai dimaki-maki. Masih itu tentang hadis Bukhari. Ya Anas, panggil Anas itu ada dalam depan. Ya Anas, atobat anfusukum antaksu ala Rasulillah at-turab. Kok lu mentol, mendem Nabi, aku roh kelakuan. Pas mendem, nangis Anas. Ya Allah, aku bisa mendem Nabi, nangis. Liane tenang ya, tetap. Fatimah gak mentol, dulu suasana Nabi kono. Mereka anak. Anak itu lali padahal tak dalam biasa tadi melok. Baru dicoba lo Sayyidah Fatimah atobat. Pulau apal hadis. Ya Anas atobat anfusukum antaksu ala Rasulillah aturab. Cek tegam, kau mau malah mendem bapakku tuh. Lu nangis aja orang sekolah. Kau potong dari melok. Padahal yo gelem ra gelem jenenge wong wafat. Tapi maksudnya tingkat sayangnya anak itu ora kebak ya. Gua nak rugen bapaknya mati melok medem. Terus keselet kongkon suara ora nasib. Tetap beda, anak itu tetap. Jadi Sayyidah Fatimah itu, tapi orang duka nganggap itu syariat haram ya, tidak maksudnya. Nas, gamane anak kan ada. Cara Jawane gayamu zaman urip kok ngono wis melok-melok. Karepe sing mendem iso abet bedui-bedui sing rapati. Gak pati duwe napa? Alaqah kemana sing rapati. Ya seperti itu. Bukan. Dan itu tidak ada satupun sahabat yang spontan seperti itu, hanya Sayyidah Fatimah ya karena sampai yang ada terjadi makalah atau bat anfusukum antaksu ala Rasulillah atau ya mentah ada nasbi sumpah lo buruk no itu anak. Kalau pas bapak wafat dia teko teng jenazah pas disarek tapi ramatullah dulu
itu anak. Ya, tapi tetap harus dikubur ya orang lain. Kan ya lucu, misalnya bapakmu mati, bapak Rugen mati terus semangat medem, kamu kan buku-buku kan. Iya anak elek, ya bener cara syariat itu. Tapi semangat ora usah anake ngono lho maksudnya. Paham Mas, kena mati, sing semangat, lah Rugen semangat sentimen. Jadi kabeh ono normane, sing semangat ngono ben wong iya. Ora lucu dong, sebab bapakmu dhewe sing semangat. Apa sholat semangat tuh, kalau tenanan pas mendem ya bebo raro kok melok apa? Semangat, semangat mudine wae wis bebo raro, ngono sing entuk THR sing macam-macam. Annan nasakanu bi ayatina la yuqinun, la yuqinun ati ora iman sapa annas bil Qur'an iklan Qur'an al mustamil kang mengko alal ba'si ing atase anane cerita utawa anane berita tangi sama kubur wal hisab lan hisab wal iqab lan anane siksa. Waktu kurujialan kelawan metune dabah, sebenarnya nak dabatul arti wes metu, yang koti udah dintek opal amru kewajiban perintah bil ma'rufi kelan barang apik, warna yulan kewajiban nyegah anil mungkari saking barang mungkar. Nah saat ini kita saya wajib, jadi entek ya amar ma'ruf nahi mungkar sakwise metune napa dabah. Wala yuminu lan ora dianggap iman sapa kafir wong kafir. Senajan to ngono nak wis iku metu ya wong kafir iman wis ra ditampa. Ya, napa? Layan fa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qablu aw kasabat fi imaniha napa khairan kama auha kaya oleh maringe wahyu sapa Allah ilanu fil marino innahu la yu'minu min qaumika illa man amana wa yawma nasrul